Soleman lagi ngamuk. Iki judulnya Soleman ngamuk ngono wae iki. Pak Soleman ngamuk. Musim gendeng. Dipindah. Aja lali lek musim gendeng didelok-delok ngisore nek menawa ana kodhok apa-apa. Nah iki. Nah nek sing pecah-pecah no dipecahi sisan. Sing gumpel-gumpel iki. Nah, iki gendenge iki. Gendenge mereke anu ki bolo. Super Jaya. Super Jaya. Lah nek sing ngene iki ngene iki. Ha, gempur ngene iki cal-cal iki. Nah, iki gumpel niku calke ngene iki. Nah. Iki ana kandange pitik jati iki didol iki bolo. Kandang pitik jati. Wes, gendenge sing pundi niki? Mbuh iki. Sing gendeng. Maksudnya apa? Pabrik niki. Pabrike mbuh Produksi. Oke. Mau dipindahi kono pinggir sawah. Kene iki nggone apik majelis e. Lek ngarane majelis mewah, maksudnya mepet sawah ngono lho ya, bolo. Aja akeh bolo. Bayu, ana kewane bolo. Iki ndok apa grubi? Iki lho apa jenenge? Bayu. Kewane akiye bolo. Mau tak zoomke bolo kaya ngene iki lho. Gaya. Iki poyete sewenenge ra jamak iki. Cara mindah gendeng. Kontene Suryo Fatih Channel. Wis oke bolo. Ngono wae karo pelaku sing disoting bokong e. Tumpake angkong, awas. Mosok mundur mlakune iki? Oh maju. Maju tak gentar. Wes. Malah ana sponsor pusat aki gas iki lho. GS. Oh, ditata kono bolo. Lah iki engko direnekke lak ya gayeng apa lho. Nggih. Engko dipasire wong kontak. Tata kono iki to. Lah iki maksudnya piye? Ge pemandangan apa piye? Sithik-sithik apa bolo, kabutan bolo. Oh, keren. Ana sing gumpel iki diguwange bolo. Iya. Ana pemandangane apik bolo ge lho, oke. Jan nggone apik sawejuk. Ana sawahe, ana kalenane ngene iki nek udan banyune kewebak ana lelene gawe wedi-wedi. Sawejuk ngene. Kayak majelis rung dadi bolo. Ana wong pit-pitan barang ke. Oke, gitu dulu dari Suryo Fatih Channel. Semoga kita semuanya selalu sehat walafiat dhahirun batinan dan dimudahkan urusannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.